nganggur ya bos. Aku di modal, tapi ora pengen gue gawe usaha apa yo? Tuku sapi ya piye? Tuku sapi, Oh, urunan apa piye? ya ora apa-apa. Kowe iso ngarit apa ora, Bos? Waduh, aku nek urusan ngarit-mengarit ora iso ya bos. Lah nek ora iso, mriko bagian nyoroki retong apa piye? Lorok ini dong. Oh, Waduh, iya yo. Tapi wis ora apa-apa lah. Gelem aku. pokoknya aku bagian weteng mengarep, mriko bagian weteng memburi. Waduh, aku kok bagian gonsing jenis-jenis toh. Tapi wis ora masalah daripada nganggur, sing penting usaha. Ya, Bra. Yo kok yo. Sing penting obah iso mamah. Sip. Ya wis, tuku sapi. Siap. Paron yo. Yo. Akhirnya yo iso usaha kendati sapi siji ngene wong loro. Waduh, lho kok telatonge kebuk kaya ngene iki. Wah, payah nek iki. Gelem ra gelem tetep nyoroki letong iki. Nah, ngono ki lho, Bos. Bagianku kan ngarep, bagianmu kan mburi, nyoroki letong. Alah, rasa cangkem mana? Ora krasa ya, Bos. Ngingoni 2 tahun wis manak loro e. Domongi kok. Iki piye acarane? Acarane ya manut lah. Ya ora didol apa priwe? Ya didol. Lagi kan manak loro si jedang. Lah kok penak temen si jedang, lah jarene aku bagianku nggon buri. Kok iso sapi manak liwat erong. Ya mesti liwat buri to. Heeh. Berarti kowe ora lah bagian apa-apa kowe. Alah, rugi nek iki aku carane. Ayo bodoh amat. Karep-karepmu to. Tak balekke modal tok wae 5 juta wis sesuk kowe. Alah, bisnis karo kowe iki anane ming ruwet tok. Alah bodoh amat. Lah sapa gawe undang-undang kaya ngono? Ya bagian buri kan nggon aku to. Los.